sang pamor pengerat mring sahanan ingkang mring kanan siheng tasih Wilahe awigna mastu Rama Sidam. Awigna mastu Rama Sidam silat mring Hyang Jagat Karana sirang tondo kawisisaning bisana. Sono sinambung langning kula wis temaksir stantun lambang Budha Jinandra Putra katela tetula-tulat mrih rabting parebya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi tameng lalata rawiran kula papa wisubara pasiten pawruh satengah tinandur tangkar pangkar kawiyan dadi gunung-gunung bepanjengan angrangsang langit lenggak-lenggok lampahe kang mijil saking sendang bening tirtandi Ilune kang menara para pranu kang tinampi wadhuk brentung-bentung kinaru hanggelani sawah meyang pategalaning Narakisma. Mokal pangling tetani basan datanana bumi sak cengkakeng sela sadaya tinanduran kang murakabi Pandya Bathari Sri. Anggelar pasabinan Yayah Rukmi sare kang pinanggo Pratiwi. Pategalan kok pulih jeneng kang rembya godhongane ambe kowe nganti kaya manglun witane. Polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadotan kujiwa sinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Iya raja kaya dewen sansaya ngrembug lampun sangak glering mangkunan lampun wanci sarap surya samya bali mrih kandhange sowang-sowang. Tatanana carane kandhang anggo nanjing malang lebet tebi saking tindak Durjana Jeti. Samya sayek seka kaptya kaluhing nusa bangsa tuwin negari ing Dwaraka. Kenging binasake negari ing Jenggala Manik nalika semana lagi manjing mring jaman Kencana. Panjang punjung pasir pawengkala jinawi Gemah Haripakarta Tata Turta Raharja dasar negara kang gedhe bore. Padang Jakati dhuwur kuku setor tada kuncarane. Turta kasusuring manca praja lah sinenta wau. Ingkang asta pusarangan del bangsa negari Dwaraka. Menangira dene ucapna dasana manisanata dasa 10. Nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra pepakuning bumi ingkang angguang jejekaken kautaman risak jega lenggah ing madyaning Damarcana. Datar mantra-mantra sipating ubata yayat dewaning kabagyan Sang Hyang Bathara wis nanging jawantah. Binayang-bayang sang jaring para hapsara hapsari kawis ketingal manggu kanggo Jaka paloro-loro banyak dalang arda walika sawung galing kidang kencana kang sarwarna. Katon sewanipun sanjaya para kadang miwah sangjaning para senopati Nayaka dan Punggawa muhung ingkang lenggah wonten sak pepengaring Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mung satunggal garba ruci senopati negari Ndrawati Sang Raden Arya Setyaki, ya Raden Tambakyuda, ya Raden Singamula Jaya. Mung katon wiswanipun Sang Nindya Mantri pangarsa muka negari ing Dwaraka. Bidalem ing Widara Kandhang negeri Sang Rekyana Patih Udawa ya Sang Rekyana Patih Kresnengkara. Mung mula sanjaning para kaludas ingkang samya gandeng pasisiran jejel yel rapet pepet pipit parsasat atopan denggol datan posela labun sikadhing manusia ing Jawi ambludak gendera nontek umbul-umbul kekiterangan danu nyain mondeng mangsa labu payung megamen dirik jamu barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangap pindhane kadya jati ngarang ing mangsa katiga. Prandiring mangke Sang Prabu Sri Bathara Kresna nampi wiswanipun ingkang putra Nalindra ing Raju Tresna. Nenggih Sang Prabu Setija Bumantra Kasura. Ya Sang Bumantara. Prandiring mangke tidhem permanem madaning masewaken negari Dwaraka nadyan godhoan datan ngobah samira datan mampah. Kabyar sumung swaraning paradonga nyang panggil ing Maranggana. Sigur marwani pangandikan datuku panggil wijining panduka Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kapedharing lisan.
kang sasangka menyar mangregara ning sore mangken tanpa siring Alepang omah emas-emas murup ning langit Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Puspitang Podyana Myang Mansra Sarwa Rukma Renggeng Manik Nara Obro Prabanya kang sumirat kenyaring teja laliwaran ler kilat sisiring kadek wimpo kekanto mrek minging kajuping Maruta mandung
Ong ong separang kang mangambar kongas nebake jroning pasewakan Anjrah ingkang puspitorum kasiring samirana amrih ong sakar kadung Niwang Sukmana mangadili niki ana sasmin toro Ung bawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Kresnengkara marmane ndadekake kaget pekenira Kakang Patih Udawa wondene jeneng Paringsun wiji ana ngarepaning manira Kakang Patih Udawa Mbah ninggi diwaji semban kula penganyuman kula tring Madyapada prating delahan Gusti kula Sang Diwaji Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Sinuwun paduka miji dhumateng wiswanipun ingkang abdi kepatihan ing Jawi sanget damel kuwatos sing manah pindharan salomba pinanjer ing alun-alun kumitra caruk maras nanging sowan kula sareng wenten ngajengan paduka tebih saking raos kemarasan sinuwun keparing kang abdi kepatihan cumadung dawuh kula arsa mabuku susilastawa midhangetaken sabda panduka paduka Sang Tata Sinuwun Prabu Ndrawati ya inuk marmane sira ingkang dadi badal wakil ingsun marata diake pranata tata rakiting kaparajan aturna maring panjenengan ingsun samendang jana nganti geng karempin prawingking sampun paduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala sedaya para kawula dase negari Ndrawati samya manunggal tetunggalan dados tunggal akaluring nusa bangsa tuwin negaring Ndoroko mandhapipun dumateng para abdi keperjurit inggih mboten kendhat nggih tansah gladhen olah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka tempuh parang buka tartemtu mboten badhe ngepuk unca paduka Gusti kula Sang Tata ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semonggo kabandhem sinuwun baunuk niki gawe bombong sartane marem tiasing sun teka jangkep kang dadi aturira marata diage karyan ingkang utama tindakna selama urip Kakang Udawa mriki sampun paduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala ora mengko dhisik kadangipun Kakang Yayi Setyaki Dimas Singomulang Jaya padha kanthi Raharja saksuwane Dimas Garbaruci ana ngersanipun Kakang nuwun apil pasang limantabi dinebi ning laduri dumawahing tawang tuwang linepat ning tolak pandu Koko Prabu amiji dhateng piswanipun ingkang rayi Garbaruci parang wilujeng sowan kula tebih saking Rupita kula ngaturaken sembah budhe kula katur iya tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana sampun saged ngen kula pundi ora mengko dhisik ora pangil ingkang praptana ngajenganing ingsun ora kejaba mung atmajaku ngraju tresna anak anungan nindita bocah mursid bisa mikul dur mendem jero marang wong atu aja mung kandhek ning mangucap nanging kababaro dadi pakarti setija Bumanara Kasura saksuwane anakku cah bagus Traju Tresna nggih Aratu Traju Tresna padha kanthi Raharja saksuwan mono ngersaning wong atuamu Dwaraka anakku cah bagus setija nunamit pasang Kalimantan bitino bino iki ladul dumawahi tawang tuwang linepat ning tulak manu ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat nun mangke Kanjeng Rama antuk berkah pamujinipun paduka Kanjeng Rama saha pangestuning Jawata
Sawanipun Kang Putra Raju Tresna pun Narakasura mboten manggalangan setunggal punapa sawan kula wilujeng kalis ning sambi kula tebih saking Rubida Kanjeng Rama mboten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka Kanjeng Rama. Ya sembahmu tak tampa anakku cah bagus ora pangestu ning sun bae tampan nono. Sembahipun tiyang separsa dayani dhateng gesangipun Kang Putra. Paribaksa kula cancang puceng pindha mawing widangan kapeteking jojo rumeketing perdaya ndadosaken cahya ner cahya daging rakayawanan Rama Prabu. Ora lewat parawiga nunggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi. Setija wonten timbalan. Ngembil kamardikan sekawit pun Rama bakal nanjaken lan nimbali kelawan jeneng para. Wondene apa ta kang dadi wigatine nggonmu sawana ning Praja Negara Ndarawati? Teka beda kelan padatan ingkang wis kelakon sowanmu tanpa tinimbalan anakku cah bagus menapa sekintenipun kula sampun dipun kemarangaken wonten ngajengan paduka Kanjeng Rama marata diagendak paringi purba asisa matur sembah nuwun Kanjeng Rama sowanipun Kang Putra ing Raju Tresna sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo Kanjeng Rama Prabu Ndarawati wondene tungkap angka kalih wonten pundi malih lampah kula lan sinten ingkang badhe nuntun dhateng gesangipun Kang Putra ing Raju Tresna. Senajan to kula menika Nalindra nanging ewa semanten sepinten agengipun derajatipun Nalindra menawi kula tasih nggadahi tiyang sepuh ingkang tasih sugeng paripurna wonten ing Madyapada pramila kula kedah tansah mboten kendhat tansah nyuwun donga pangestu lan sabiyantu senjata pitulung wonten ngajengan paduka Kanjeng Rama. Ngemuti dhateng perkawis negari Raju Tresna ingkang sampun wonten tigang candra ari kalenggan sak mangking taman magebluk Kanjeng Rama kula sampun kupadi syarat sarana karti sampeka kik murih waluyaning praja negari Raju Tresna nanging sak mangke magagar wigar datan antuk karya pramila sak mangke gandeng kaya-kaya sampun bingung kadhi sampun boten wonten tinggal maling Kang Putra Raju Tresna sampun boten saged nyumurupi kados pundi anggen kula badhe gagapi dhumateng perkawis menika. Pramila gandeng paduka Kanjeng Rama sesembahan kula menika Nalindra ingkang saestu saged damel pepajar dhateng manahipun Kang Putra Raju Tresna. Samangke kula nyuniku pamrayoganipun Kanjeng Rama murih waluyaning Praja Negari Raju Tresna. Rama Prabu. Leng-leng ramyan ingkang driya liri Hyang Candra katawengan sumu ing das katuk redan lemut kabyarsaning rucit arem-reming driya manawung kakawunging Hyang Wisesa ya jagat pangestu wayahu Bathara jagat gawe kaget sotaning wong atuwamu teka sak mengko nampa penangisian majaku ing Raju Tresna ngendika yen to sak mengko negara Raju Tresna ku taman magebluk nggih setija kula wonten timbalan kaya ta dene kemasang yuja katuji nginu sartane kaya dene ingkang aran kodrat wis tumapak ana ing sak ngarepanmu nggih pun Rama lagi wae Purnama sasmitaning dewa wangsiting Jawata kalamunta Jawata bakal metedhake wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Manik Imandaya trutuhku Marasari mangertya kalamunta dewa paring dawuh sok sapa wae najan to kawula cilik ingkang keduga bisa nggayuh sartaning kadunungan wujuding Wahyu Manik Imandaya keduga sak mengko bakal tipinardawa kamulyane mula kang saka kuwi nggih gandeng tak kira jeneng para kuwi uga putraning Nalindra uga kalebu putraning dewa
Marata Dyagi mbok menawa jeneng para Setija bisa neter marang ketrimaning uripmu sak temah bisa nggayuh wahyu manik Imandaya Tultuku Marasari temah bisa waliya nirmala temah jati temah mulya negaramu nggih Setija Narakasura sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangroma ing wadya kordha reka giri-giri waduh Kanjeng Rama saestu bombong rosing manahipun kang putra pun setija pramila sapangkit wonten pundi maragi kula kedah gayuh lan wonten pundi papan dulungipun inggih pinangka lantaran anggen sakmangkit dewa badhe matedhaken kanugrahan kang awasta wahyu manik Imandaya Marata Dyagi miturut dawing dewa sabdaning Jawata miturut sasmita ingkang wis ndak tampa wahyu manik Imandaya sakmengko bakal tumedhak yana lantarane mapan ana ing pertapan guwa Karinawa sawana nglebur tapak asta sartane sawana ngrsaning pandhita ing guwa Karinawa ingkang peparap sang Begawan Sukmaningrat Marata Dyagi Setija netero marang ketrimaning uripmu sakmengko dina iki uga tak utus supayane budal mbok menawa bisa dadi lantaran waluhaning Prajanegara ing Traju Tresna waduh iki Prasta dawuh paduka badhe kula candhingga jimat wale-wale menapa dinten sakmangke iki sakmenika uga kula badhe nyuwun tambahing pangestu badhe sowan wonten saring Sang Begawan Sukmaningrat Marata Dyagi tak balang puja puji santi rahayu lanang jurit munggir Setija anakku cah bagus saking pasewaken negaring Dwaraka nenggih putra Ndrawati nalendring Traju Tresna wau denula dening nata Ndwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna sangka gedring tresna wonten ngarsanipun kang putra nata Ndrawati tansah angulat marang tindhahing nalendra Traju Tresna den dulu saya tebih temah ical kakedhepaken Sang Prabu Setija Bamana Kasura kedadak kabireng aloki sanjung para kawula dasih samya maratelaken bilih wonten nayakaning praja ingkang sawan wonten negari Ndwaraka tansanis kejawi namung pandhiting Sukalima Sang Tapa Begawan Durna minggah ing Datalaya sinambi jejekitan arep pepeh pindha sata metarangan
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut tambre kanggang awit padha dencengan yu jagat pangesungara Setyaki wonten timbalan sak wetara wektu nggonku tansah anyawang marang budayat majaku Raju Tresna dumadaken alok ing para kawula padha ngandhake yen ta ana sawijining daya ingkang keduga bakal sono ning Praja Negara Ndrawati ora pangling Paman Durna ing Sukalima Wila jagat Dewa Bathara monggo kadang usuwanipun Begawan Durna menika. Ya lungguh kumrayoga. Sampun boten kurang prayogi. Nun mangke bapa penemban Sukalima. Rawuh wonten Praja Negari Ndrawati ingkang putrapun Sri Bathara Kresna ngaturaken pambagya raharja kunjuk wonten ngarsa paduka bapa penemban Durna Sukalima Paman Kumbayana. Kentas waru gembal manyar-manyar. Dok neng dungkol wana alas dadi wana. Oh, latalah. Samangke sowan kula wonten negari Ndrawati kairing jatelan. Sowan ten ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kala. Anak Prabu Sri Bathara Kresna anak Anggir Ndrawati. Oh. Pambagya raharja sampun ingkang paman ing Sukalima tampi nggih. Wilujeng sowan kula, mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula kunjuka wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Kaget sotaning manah kula Paman Durna. Nggih, sampun adat sampunipun. Kasing krompiang-krompiang kae. Kae mbok dinae dhuwit wae terus kon lunga jajan ngono. Inggih. Kaprayogakaken lenggahipun Paman Durna. Sampun mboten kirang prayogi nggih, sampun mboten kirang prayogi. Wah. Kula samangke mlampah tumuju wonten negari Ndrawati menika sedalan-dalan wontenipun namung wayangan. Kula sedalan-dalan mlaku, pendak enten bali dusun mesti niku enten wayangan. Pendak enten bali kelurahan mesti niku enten wayangan. Pendak enten wayangan mesti enten otruk. Inggih. Sampun boten kirang prayogi sowanipun keng Paman Sukalima nggih.
Paman Durna wilujeng rawuhipun. Ah, Udawa iki. Inggih, Paman. Ya. Antuk pamujimu slamet sowanku ora langan suwiji apa Udawa. Ayo non. Bekti kula katur. Tak tampa pangestuku tampanana. Sampun sanget kula pundi kaprayogaken rawuhipun. Kaya wis ora kurang prayoga, Udawa. Durna padha slamet. Lho apa? Setyaki liyane basa ngaturke pambagya Raja karo aku kok kowe jangkar karo aku ki. Oh, kowe aja klewa-klewa lho Setyaki, kowe aja sak gelemmu dhewe. Elek-elek tuwek-tuwek kaya ngene. Nanging aku sarjana hukum. Magister pendidikan. Ening saka lima aku ki tansah dhat sinudarsana. Aku tansah dikaosi dening para siswa-siswaku. Derajatmu pendhita wiraning pertapanmu. Derajatmu nujung pujangga wiraning negaramu negara Ngastina. Nanging yen to tekan kene. Derajatmu padha karo Setyaki. Mula ora ndadekake suwijining perkara yen to aku ra basa karo kowe. Ya wis. Lungguh ning nggon bedhug karo mlirik. Ya Setyaki tak tampa. Ya ora apa-apa. Slamet tekaku, slamet. Bektiku katur ya Setyaki. Tak tampa. Wis ben ngono sisan. Tak wawahi adat sisan men. Aku ngaturke bekti wong kono ora basa karo aku. Numangke Paman Durna. Kados pundi kere? Mboten ateges kula koma wantun lancang nanjaken dumateng wigatosipun Paman Durna nanging ambuk inggih ingkang paring sabda pangandika. Menggah wonten wigatos punapa sak mangke kepareng rawuh wonten praja negaring Ndarawati. Menapa kula sampun dipun keparengaken paring pangandikan wonten ngarsanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna? Inggih, walih-walih menapa sumangga Paman Durna. Kandang bleguduk manyar-manyar. Somalole hawala gemenaga kula goprit kantil buntuting selikur. Lah dalah. Nggih, matur sembah nuwun. Saderengipun swanipun ingkang Paman Sukalima ngaturaken pudya pangastawa mugia konjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun sanget anggen kawula pundi damel bombong tias ingsun Paman Durna. Nggih. Dungkap angka kalih nggih. Sowan kula mriku mboten saking pikajengan kula piyambak. Sowanipun ingkang Paman Sukalima menika mboten saking kekarepan kula pribadi. Awit tangeh kelampahipun kula wantun sowan ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang estu dados nalendra pepadanging jagat. Sernyatanipun anak Prabu Ndarawati menika nalendra ingkang atite Sang Hyang Bathara Sumaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Pramila samangke menawi mboten wonten ingkang dawuh, mboten wonten ingkang ngutus lan ingkang Paman Sukalima tartentu sengara kula wantun sowan majeng wonten ngajengan paduka anak Prabu Ndarawati. Lajeng sinten ingkang ngutus dumateng kula? Oh, kampuni ngono nggih. Sak mangke sowan kula mriku tebih saking negari Ngastina kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana kapure sowan ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Ingkang wigati nggih menika nyuwun senjata pitulung bab waluyaning praja negari Ngastina ingkang sampun wonten Sapta Candra rikalenggan sakmangke ketaman Pagebluk, ketaman Welaing Jawata inggih ketaman Siku Dendaning Dewa. Wonten anak Prabu Duryudana paring dawuh dumateng ngersanipun ingkang Bangsa Kalima mulih menapa ingkang dados syarat srana waluyaning praja negari Gajahhoya mboten sarih jawi wujudipun kaca paesan. Kamangka nuwun sewu. Ingkang nami kaca paesan menika namung anak Prabu Ndarawati ingkang kagungan. Kaca paesan menika pusakanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mboten saged oncat saking negari Ndarawati. Pramila sak mangke sowan kula menika namung badhe ngemis, namung badhe ngemis dumateng paduka anak Prabu Ndarawati. Kersa paring wujudipun kaca paesan sak mangke kabayang wonten negari Ngastina kinari waluyaning praja negari Gajahhoya nggih. Sigra bala kang tuwingal prangat sampo kang samya medali lerat dadet milateng kota
Hanyi manggung mangun sang niti menjang sang adi latinya ngetali wuwus Tresna Srawilaka kadya punta sing amregil pasti Joko Dendanya mangambak boyo ya jagat pangestu ngara Paman Durna kula wonten timbalan 1004 aturipun ingkang putra Ndrawati diagung pangaksami menawi sak mangke Paman Durna badhe nyuwun ngambil wujudipun kaca paesan pangestunipun Paman Durna kaca paesan dinten sak mangke mboten kula beta mboten kula cepeng lho kaca paesan mboten dipun asta dening Paduka Anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih mboten lho dateng sinten lajeng sinten ingkang ngasta wujudipun kaca paesan sampun wonten tigang candra menika negari Ndrawati ugi ketaman pepeteng sampun wonten tigang candra kanggan sakmangke negari Dwaraka ugi ketaman sapu dendaning dewa pramila kula ngrumaosi gandeng menawi kula ngasta wujudipun kaca paesan kula kinten kawontenanipun badhe mbebayani pramila kaca paesan kula pasrahaken wonten kersanipun kadang kula Garbaraji pun Dimas Setyaki Durnaila panalinganira lumajaring ratri lole kentas waru gembal manyar-manyar do ning dungkul wana alas dadi wana lah dalah Inggih kula sampun saged mangertosi pramila sakmangke menawi kaca paesan dipun asta dening Pak Raden Setyaki menika Menengapun menapa kula dipun parangaken kula sesambetan kalian Pak Raden Setyaki. Inggih monggo mawon. Awit nuwun sewu dipun maringaken menapa mboten menika namung purba wasesanipun Yayi Setyaki. Setyaki wonten bal. Marata maju. Kaca paesan pasrahna ngersani Paman Durna mbok menawa ana pirembugan saka kowe. Nggih, pestaken dawuh. Setyaki tinunggul gadanira kang tumandang Mundur ngopo? Ora apa-apa. Maju rene. Ngapa aku ning kene wis penak. Lende-lende Udawa. Jarimu kowe arep ngambil wujud ing kaca paesan. Iya, heeh. Rembugane karo aku. Perkara tak pasrahke apa ora, gumantung aku maringake apa ora. Mbok diparingke wae neh. Wis ta? Mbangane gelut. Ora ana wong gelut yen to kowe wani maju mrene. Yakin? Tenan. Enggak bohong nih. Gunane apa aku ngapusi, aku nayakane praja, aku ngunggurke ratuku, padha karo aku wis nerak Subasita, gandeng iki migadir karo Brahmana sing dahat Sinudarsana sang Tapa Pandhita Durna. Mula aku ngaosi karo kowe. Guyu mulih ngece. Ya, Setyaki ya. Kene marang Tadyaki. Pasrahna wujuding kaca paesan sak mengko bakal tak boyong tak paringake ngersani anak Prabu Duryudana Ngastina. Gandeng kaca paesan kuwi dadi srana walyaning praja negara Ngastina, mara pasrahna. Yo. Apa koknya? Kaca paesan ki mapane ning sak jroning kulit sak jabaning daging. Yen to pancen kowe ngarepake iki sing mbok jaluk Endi? sawangen kaca paesan. Endi? Lah kota sawang ora ana. Yo, tapanono.
Bejane kok siadi. Tak sasmitani kaya mangkono mau teka tanggap. Wah iki. Kula pun dikode kalih Paduka. Merga kula pun niteni Durna niku teng endi papan mesti gawe kisruh. Ora wayangan, ora jejer, ora jatilan, ora dangdutan, solawatan men Durna kalih mendem. Iya. Ha iki. Setyaki Wonten dawuh. walih-walih apa senajan to kahanane wis kaya mangkono mesti wae Durna ora nrimakake. Merga sangka patrapmu ingkang mulasara karo Durna. Iya. Nanging kondanging jagat kuwi wis padha nyekseni yen to Setyaki karo Durna selawase ora bakal iso rukun. Lah inggih. Menika kedah menika. Wonten pundi-pundi daerah menika Yayi Mas Setyaki kudu ngantemi Durna. Nek Yayi Mas Setyaki mboten ngantemi Durna, penonton kecewa. Awit Durna menika dados leletheking jagat ngono. Iya Udawa iya nggih. Bab katentreman negara Ndrawati mangsa borong tak masrahke ngersani Yayi Setyaki. Nggih setaken dawuh kula samangking badhe ngunduraken para Sata Kurawa. Mangerti yo. Yen to sak mengko aku tinimbalan sowanku ngersani Yayi Prabu Puntadewa ing Amarta. Aku kudu sowan nursaning para kadangku para Pandhawa. Sababipun Ana wigating yang ora bisa ndaturake ning kene. Mula kang saka kuwi aku sak mengko iki uga ingsun bakal lumawat alun-alun pepungkuran. Sartane bubana kang padha sebo ingsun kundur kedaton Setyaki. nggih setaken dawuh. Ndherekaken tindak jengkar padukan Joko Prabu lan kula badhe nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya srana dawuh maneh Setyaki. Purnagati ning Mananggilan. Arsa sangkuta kundur kedaton seluk saking dampar cana kinabin gambaran gading. Kadharaken sangjaring para mban jedi manggung tanggung Joko waloro-loro. Yayah roping samudra ing daratan. Candrané Sang Prabu Arsa mandhap saking dampar cana yen Cirandra pindha Jawata karing widodara widodari.